Apa to sebabe nganti ana merti dusun kuwi carane para among tani biyen. Mergane jaman semono pakaryane wong Jawa kuwi bercocok tanam, duwene sawah karo Tegal. Mula nek sawahe subur, Tegale subur, awohe apik, awohe becik, tumuli padha kumpulan ngadani tasakuran, ngucapake syukur kersaning Gusti ngakarya jagat. Sarana suka-suka mari suka ngrasake wohing ingkang wis dipethik bebarengan. Ya, carane ngadani merti dusun kaya ngene iki terus nek cara biyen diadani ana kesenian-kesenian Jawa sing asli, kesenian kaya Tojati lan Ketoprak lan sak piturute ditanggap karo warga dusun kono. Lah kuwi jenenge merti dusun. Oh iya ya Mak, iya. Ning saiki ya wis akeh papan-papan sing wis dadi omah, dadi loji, dadi hotel, dadi sekolah, wis ora ana sawah, ora ana Tegal. Terus wis ora perlu nganake merti dusun. Lah iya. Ya nek tumrap aku kaya ngono kuwi ya monggo-monggo mawon.